Cita karya wangsit Kalukon lakuning lekas luki tolinuting kidul Hatta para hapsari tumonton ring Sang Dwija kadyoge warjiwa Om kakak sing tias dahake wran praning karyanira tatanantuk samya Nyatrenganing Prabata Om ilah ing awik namastu namasih dabladalah
rumangsa bombong sak gunung anakan gedhening atiku, gedhening atine Begawan Radi iki. Selawase aku dadi brahmana, aku dadi pendhita, najan akeh para putra siswa lan muridku parandene ora ana kang bisa nyundul kawegiganmu. Radite ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Rama Penemban, sampun sanget-sanget anggen paduka ngalembana dhateng ingkang putra. Iya, kaya ngene iki besok sira bakal dadi kusuma bangsa. Aku wis nyoba tosing balung uleting kulit lan keprigel mulah jemparing jagat tanpa timbang dite. Awit ngene ya, Ngger. Arepa nama kae, arepa bagusa kae. Nek isih darah warasa kae, nek ora duwe kepinteran kucem raine tanpa cahya, ora beda kaya kembang randu alas ingkang abang branang nanging ora wangi ora barang. Dasar bagus pinter tur budaya kuwi wis entek-entekane menungsa. Marmo yen aku nyawang sliramu kok aku kelingan nalika biyen aku isih suwita ana ing Purwacarita biyen. Ala tanpa rupa aku iki biyen pujangga kraton Purwacarita, pujanggane Sinuwun Prabu Kano, ya Sinuwun Prabu Sri Mahapunggung, ya Prabu Darma Mikukuh. Dados nalika semanten paduka Rama Penemban menika nayaka negari Purwacarita. Ya bener. Mula nalika iku aku nyekseni dhewe sepirata kondang umandange lan kebagusane Prabu Kano, ya Prabu Darma Mikukuh kaya tan perbeda kaya sira kuwi dite. Nalika semana saka senenge Bathara Indra menyang Prabu Kano tumedhak saka ing Salendra Bawana maringi bebungah menyang Ratu Purwacarita wujute gamelan Salendra Bawana, mula katelah gamelan Slendra. Mung wae nalika iku cacahe mung 5, yaiku gendhing, kala, sangka, pamatut kang sarta sahuran. Gendhing tegese rebab, kala kuwi kendhang, sangka kuwi gong, pamatut kuwi kethuk, sahuran kuwi kenong. Dening Sri Mahapunggung banjur diwimbuhi ditambahi 2 supaya luwih regeng tabuhane, yaiku salunding utawa kempul, banjur ingkang angka 2 garantang utawa gambang. Nuwun inggih, dados menawi mekaten gendhing utawi rebab menika wiwit jaman Purwacarita sampun wonten. Wis ana. Ya mung wiwit iku aku nekseni kabeh sing nabuh rebab kuwi mesti wonge cendhek. Wiwit jaman kuno makuno. Inggih. Kuwi nggih. Tan berbeda kaya si Mahapunggung sira iku, dite. Inggih. Lajeng Prabu Sri Mahapunggung menika sejatosipun sinten? Nek tak critake dawa ora bakal rampung. Mung wae nalika semana Bathara Guru rak mudhun menyang Pulo Jawa kelawan para putra-putrane banjur padha dadi ratu ning tanah Jawa. Ngono. Tak jupuk deleke wae salah sawijine atmajane Sang Hyang Giripati ingkang madheg Nalendra ana ing Purwacarita ya kuwi Jaka Pakukuwan, ya Sri Mahapunggung. Ringkese ngene,
Nalika Sri Mahapunggung pisah kelawan Kang Ramane Madeg Ratu. Kang Ramane ora priksa yen to sejatine Kang Madeg Ratu ana ing Purwacarita iku ingkang putra. Mula banjur dadi perang gedhe. Oh mekaten. Lajeng nuwun sewu putranipun Bathara Guru ingkang Madeg Ratu menika sinten kemawon. Sing dadi Prabu Esru, sing dadi Prabu Iramba, Harnindo Agina lan Rugista, Jaka Pikukuh lan Jaka Puring kuwi kabeh putrane Sang Hyang Jagatnata sing lagi dadi ratu. Mekaten. Ning yen Jaka Puring durung dadi ratu nalika semana. Dados mekaten Raden Jaka Puring kuwi adine Prabu Kano ya adine Prabu Jaka Pikukuh ya Darma Pikukuh. Mekaten. Ya. Upama tak caritakake ganti dina liya wektu ya mung nalika semana jamane Prabu Sri Mahapunggung wukir kupi ya ingkang sinebut Gunung Krakatau jebluk muntah lahar sinartan udan awu banyu segara mumbul munggah menyang daratan nganti tumeka Gunung Pangrango. Inggih Prabu Sri Mahapunggung poksa dadi dewa mulih meneh dadi dewa dadi Bathara Kanwa. Patih Jaka Puring temangsang ana ing ngereng-ngerenging gunung Gondelan Noyot bareng banyu segara wis suda jebul pulo pedhot dipisah dening Supitan Sunda dening kang iring kulon sinebut Sumatera lan ingkang iring wetan lestari teka saiki diarani Pulo Jawa. Kuwi dumadi ngangkaning taun 348 Candra. Prabu Kano ya Sri Mahapunggung kuwi nggone dadi ratu mung 39 taun. Inggih. Nah, nalika iku Patih Jaka Puring saksurute banyu banjur kondur menyang Purwacarita nanging diuman-uman kelawan Raden Turunan. Raden Turunan menika sinten? Mantune Prabu Sri Mahapunggung. Mula Jaka Puring lunga saka negara Mangulon bener playune njur dadi ratu ning Gilingaya jejuluk Prabu Heryana Rudra. Prabu Heryana Rudra. Iya. Raden Turunan dadi ratu ing Purwacarita genteni wong tuane Maratuwa. Jejuluk Prabu Kandhihawa. Oh mekaten. Iya. Lah Prabu Heryana Rudra ya Jaka Puring mau nyerang Purwacarita. Prabu Kandhihawa seda moksa. Kandhihawa ya turunan mau duwe putra kakung ingkang jenenge Raden Respati. Oh Raden Respati ya. Lajeng Raden Respati nalika semana lunga saka praja ora karuan menyang endi dununge. Lajeng menika kok wonten perang ageng antawisipun Gilingaya kalian Medan Kamulyan inggih Purwacarita. Mongko Sang Prabu Heryana Rudra rak sampun seda. Patih Jaka Puring ingkang dados Prabu Heryana Rudra rak sampun boten wonten nanging kenging menapa kok tansih wonten perang ageng ngantos dinten menika. Ngene ya Radite ngerti ya saksedane Prabu Heryana Rudra ya Jaka Puring sing dadi ratu kuwi mantune sing jejuluk Prabu Sintawaka. Prabu Sintawaka menika sinten? Aku ora ngerti, kuwi wong neneka. Ning dipek mantu karo Heryana Rudra. Banjur genteni dadi ratu. Mula nganti saiki tetep memungsuhan karo Prabu Palindriya, ya Ratu Medang Kamulyan telu. Ing nguni alas Medang Gele kang mapan ning tanah Bagelen. Mungguh apa perkarane aku uga ora sumurup. Mula kowe wingi matur karo pun bapa, kowe kepengin rambel perang, kowe kepengin ngewangi wong Medang Kamulyan. Kowe kepengin ngewangi Prabu Palindriya, aku ya rujuk. Merga wewengkon kene iki isih
bawah keperintah dening negara Medang Kamulan, negarane Prabu Palindriya. Mung syarate nek kowe kepengin maju perang belani wong Medang Kamulyan, aku iki rak kongkon. Kowe takon munggah menyang Gunung Aswata, jupuken gamane Begawan Respati sing keri ana kono. Saiki wis mbok jupuk apa durung? Bumi gonjing langit. Katon lir gincang alit. Pisang mawe gandrung sabarang kadulu ladalah. Bener ya iki Gendhewa Bajra karo panah Hirawana iki kagungane Begawan Respati. Radite kula wonten dawuh, kowe tak kongkon sowana ngersane Prabu Palindriya. Sadurunge kowe nrambel perang Gendhewa karo panah iki aturna nang ngersane Prabu Palindriya, aku tak ngerti kabare engko piye, engko piye. Tinuk maya winaya Nyai Dudong umbak gadung tindak menyang endi kok sumengko. Aku arep menyang kraton Medang Kamulan sowan Prabu Palindriya. Mbok yo aja sumengko rasane. Dikepiye wae nyatane nggonku sambung tresna karo slirane. Ora mung sasi nanging tetaunan. Aku ora gelem ginggang sarambut karo slirane. Radite Dewi Soma, aja kaya ngono. Aku iki dudu bojomu. Goteke ngakeh sira iku maksih garwane Prabu Palindriya. Nanging nyatane Kakang Palindriya ora tau kondur menyang Pantireja kene. Aku aja mbok tinggal ya Dite, ngerti ya? Nggonku sesambungan tresna karo kowe, aku wis nggembol wijimu. Iki ketemane kepiye besok? Kowe aja kaya ngono Dewi Soma. Kepiye wae kabeh kuwi ya klebu luputku merga nalika kowe mudhun saka pucuking Gunung Aswata njupuk panahe Begawan Respati mbiyen, aku kejiret terusaning rasa tresna kelawan sliramu nganti keteman nganti sakyahene iki. Aku aja mbok tinggal ya Dite. Kanggo sawetara wektu titi mangsa iki aku njaluk pamit, tetep aku bakal nindakake dharma.